Wah. Buset. Jikong Den, jikong. Cerita karo nyong, cerita ono apa? Masalahmu apa, Cet? Ojo koyo kuwi. Nek emang awakmu duwe masalah, ayo selesaino bareng-bareng. Ojo koyo kene. Nyongke kancamu. Sing tenang, Den, sing tenang. Ngomong karo nyong ana apa? Masalah iki. Woi. Duit kunti. Duit endi maning? Duit awakmu njut barang. Wingi terakhir urung bayar. Wis tak bayar bos wingi, Bos. Urung sing terakhir urung iki kene duite. Ora ono, Bos. Ora ono piye janjine priye? Jauh barang maning oleh Bos. Jauh barang. Oh sing wingi urung bayar kok iki arep njut barang maneh. Untuk Bos. Rumangsamu barangnya gampang kok. Esok tak bayar, Bos. Esok temenan iki nih, Orang saiki butuh duit. Saiki. Ya, tak laporno polisi, Po. Ora gelem bayar ke. Wes saya main polisi, Bos, ha? Armen lapor polisi, Bos. Lah awakmu duwe utang kudu bayar. Lah, anggemu ora tak laporno polisi ora penjara kowe. Awakmu duwe utang kudu bayar. Ora usah main-main polisi. Awakmu padha beda urusan karo polisi. Alah, utangmu kudu bayar. Nek ora gelem bayar, titeni bae. Biar gue ya. Lapor polisi, Bo, ha? Armen polisi, Bo. Armen polisi gue, lapor polisi. Bro. Awas wecit. Nyawa bales karo nyawa. Ya, krek. Mungkin masalah iki kudu setimpal karo nyawa tut. Ya wes nek koyo kuwi, ayo milu aku bae mudhun. Ngopo nang kene, Cet? Aku ora mungkin mulai. Aku ora mungkin pilih. Aku tetep nang kene tut. Arep ngasih mati yo nyungar nang kene tut. Nyong ngerti posisimu. Yo, aman pura pucuk iki. Aman.
paling kucet ini kono ini. Cet! Nyangkrek! Rasa dile we! Pelas we! Iki karepmu piye we? Wanine we kan kancamu dhewe. Mari pucet ngene. Sabar. Iki delok iki apa iki? Kowe teko-tekone karo kancamu ngene piye iki karepe? Kowe kira kurang ngerti. Iki salah paham, Sul. Salah paham piye wong nyatane buktine ono. Ngene iki apa? Mbok kira kurang ngerti, ha? Mbok kira ngerti? Sabar nu tak jelasno, nu bisa jelasno. Jelasno age. Ah, Cepet jelasno. iya nu sing mateni. Terus arep ngopo? Nang nu sing mateni. Aku tanggung jawab. Lu kudu tanggung jawab sing kepriye? Alur hukum. Apa pantes? Perkara duit sepetil lapor polisi. Lah om jare duwe utang. Lu memang duwe utang karo kono. Tapi yo apa kudu lapor polisi? Lah awakmu lapo mateni? Padahal kancamu dhewe. Kabeh iki terlanjur, Sul. Wis ra iso alasan, nyawa, kudu nyawa. Ah, lu bisa jelasno, Sul. Ora iso nyawa bales karo nyawa. Ah! Kowe ngopo, Cut? Wah. Kowe ngopo melu-melu dhewe mateni wong. Iki urusane nyong awakmu aja melu-melu. Nek nyong ora kok kene, kowe sing mati sih. Nyong kok kene sudah beloni kowe. Saiki arep kepriye kowe? Arep kepriye kae delok. Delok.
Ora ana gunane awakmu nangis. Kabeh wis kedarung. Gelem ora gelem. Dewek kudu penjara. Tapi nyuruh sengaja, Tit. Nyuruh sengaja. Nyata yang nulungi kowe. Wis rapopo. Kabeh wis kedarung. Ora apa-apa, ora usah wedi. Sedilo maning. Ora usah kaget ana polisi, Tut. Iki wis tanggung jawab dhewek. Nyugah mlebu penjara, Cit. Iki wis kudu, Tut. Tapi nyuruh sengaja. Apa kor-kor nyong. Kudu piye, Cit? Tanggung jawab. Kudu tanggung jawab. Eling. Kabeh sing dhewek lakoni kuwi ana tanggungane. Gelem ora gelem dhewe kudu nang penjara, Tut. Syukur-syukur ora ditembak mati, Tut. Wong sak pandhe-pandhene ngumpetno batang tetebal mambu, Tut. Dhewe wis kudu siap, Tut. Sewaktu-waktu ana polisi dhewe kudu siap, Tut. Wis ora kena ditangisi. Dhewe wis ora iso apa-apa, delok iki. Iki opar selawase dadi ngene. Apa ya ora bakal mambu. Nangis ora ana gunane, Tut. Ah! Kabeh iki wis dadi penyesalan itu. Dhewe wis ora bisa kae iki. Yung nyesel, Cit. Yung nyesel. Ora guna dhewe ngomong nyesel, ora guna. Saiki sing dhewe perlu tanggung jawab. Ora usah mlayu, ora usah mlayu. Ora usah mlayu. Dhewe iki kudu wani. Ora usah mlayu.
ora, Cet. Ora usah, Tut. Saiki wis wajahe, Tut. Wis ora apa-apa, Tut. Ora apa-apa. Iki pancen balesane nggo dhewek, Tut. Nyesel, Cet. Iya, nyesel ora apa-apa wis. Sepurone. Ora ono sing ora mungkin. Kabeh wis ditulis. Dewe nglakoni elek bakal dibalas elek. Dewe nglakoni apik bakal dibalas apik. Ayo. Durung siap, Cet. Siap, Cet. Kudu siap, Tut. Kudu siap. Ayo, ora apa-apa. Ora usah wedi, Tut. Sing kuat. Iya, Cet. Mau sadar, Cet. Mau salah. Nyesel. Tapi surat bunga, Cet. Emang iki jalan terbaik, jalan. Cewek kudu kuat. Siap. Ayo. Jangan berat. Ada kami amankan tuduhan pembunuhan berencana. Ikut kami ke Polres. Yuk, jalan.